umur pira kok wis dengek iki. Begitu. Menggo pisan dari masaku. Ora cetha. Apik lho jogetmu ki apik. Dadi carane rumusé lak nek ditebak joget tadi. Tenang, Bos. Aku saking kreatif Bos. Ikan guru tari kalah karo kowe rumusé. Wah, kowe kulino bedino nani lho, Bos. Nani apa? Nani wedang, nani teh, nani kopi. Oh, alah, lombokmu wis panen. Alhamdulillah. Ambruk kabeh. Tandur 15 ya ambruk kabeh. Nandur ora yo sak hektar iki baru nek dilarang nandur kok 15 iki. Panene iki wong Mas Andi Pak RT kan ngewangi manten tapi iki malah repot lho. Alhamdulillah niki aku, Bos. Iki ada ikrar yo panene nek telung lombok ya lucu ya. Iki alhamdulillah tapi dianten Manfaatnya apa? Wong tradisine mriki niku ibarat panas ketiga wonten kan tradisine tiban. Heeh. Lah wis aku kita tak dijebol tak sahabut-sahabutan karo kakak. Rumasaku lombokmu kuwi apik. Sesuk tandur neh dibalik nek tandur. Jadi Tandur dibalik. tukule kan pote kan mok polipek to iki. Polipek kan rumah. Nggih. Paling ngono lho. Minggu ben tukul ning jero polipek langsung mateng karek nyambel ngono. Takut bawa berantang niku, Bos. Tapi ini tembangnya tombok kangen urutannya Pak RT karo Mas Tony mau. Yo karo Mbak Caca mereka tombok kangen kemutan. Oke, wong telu nek wong telu. Lombok kelingan tombok kangen. Pripun? Yo kupinge. Kuping wae ra cetha ya. Bapak kesukaan kas bokong Ora cetha kuping mripatmu semono kabeh lho iki pira iki? loro, Bos. Loro. Ya Allah, iki lagi. Loro. Ya Allah iki ngono, telu. Lho. Lah sing dodok ki lama itu. Lungguh bisa iki rombongan lho iki. Iki limo. Bebas. Lah itu dodok iki. Oh iya, tunggane. Iki limo iki ya hitungan ngawur. Ngawur. Apa? Kira-kira apa? Malah 6 Loro. Karo telu limo. Itu. 6 Itu. Wong motomu ya cah. Limo. Lah ya limo wis bener ngono. Motomu jalan. Lah judi mau percaya kaya ngene loro, Bos. Kira. Loro. Kira. Kira. Loro. Iki ngono limo. Lah cara iki ya. Jatuh tak selamat danmu kebakaran nek ada. Loro, Bos. Telu. Lah cara iki, Bos. Di Loro. loro. Dirimu arek loro. Pokoknya kita ngendas tuh. Yo, tambah kangen ada trio doso. Trio doso. Ya tak tahu Mbak Ika. Nanti paham. Doso niku si sinden. Tombol kangen konflik. Yo.
Oke, terima kasih Mbak Ika, Mbak Ika.